Nganan iku arah Gogorante uga arah Monumen SLG. Yen lurus ngarep arah Kota Kediri, pitan pinggiratan katon Grumbul sekitare alas alas sawah kang didominasi tebu lur, amarga pancen wilayah persik kopi ireng tanpa gula nggih. Pas kene ae karo telo karo teo lur karian, tapi telone ketoke lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pertigaan kelurahan pesantren dulur-dulur cedhake pos. Yen arah nganan iku arah Gogorante uga arah Monumen SLG. Yen lurus ngarep arah Kota Kediri, sebalike yen arah Nengguri kuwi arah pusat kota utawa pasar Kecamatan Pesantren Kota Kediri. Salah siji kecamatan ing wilayah Kota Kediri sisih wetan dulur-dulur, berbatasan langsung karo Kecamatan Loso Klaten, Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Dino iki spesial dulur-dulur takjak nenggone panggonan kang wis tak idam-idamake suwi, tapi lagi iso nglakoni dino iki lur. Nenggone JLS duduk jalur lintas selatan pantai Tulungagung, Trenggalek utawa Blitar lur, tapi jalan lintas Sumberempi alias JLSR dulur-dulur. Saka pertigaan mau ngetan titik terus sak dhewe enek pertigaan maneh belok nganan lur, arah SMP Negeri 5 Kediri. Perjalanan bakal nyaman mergo dalane los aspal, sanajan gak apik nemen ya, tapi wis cukup bagus kanggo ukuran perkampungan lur. Kelurahan Pesantren, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri. Iku enek bagian wilayah sing tak senengi lur, mergo suasanane kaya alas. Diluk maneh iki lur, kanan jalan iki ana puthuk, terus pipitane ku pipitan alas lur. Dadi wis kaya semak-semak liar karo wit-wit gedhe ngono kae. Pancen biyene kene iki daerah persawahan lur. Lah saiki wis akeh perumahan, terus pembangunan desa kang saya maju, akeh kawasan-kawasan wisata kaya kiri jalan lur, Pancingan karo ana pusat kuliner, warung-warung kopi, es, camilan-camilan ngarep kiri jalan lur. Terus wit-witan pinggiratan katon Grumbul sekitare alas alas sawah kang didominasi tebu lur, amarga pancen wilayah perkebunan pabrik gula pesantren dulur-dulur. Sejauh mata memandang hanya tanaman tebu lur, karo pepohonan pinggir jalan. Totokan pertigaan yen ngiri arah SMP 5, awake dhewe belok kanan lur. Diluk maneh wis teko panggonan kang
tak sebut nok ngarep mau, JLS Jalan Lintas Sumber Rempi. Dalane pancen ya halus tenan lur, terus cukup gede. Sanajano dikelilingi tanaman tebu lur, ndahne oleh bengi ning jo kuwatir ana lampu jalan kang cukup terang benderang lur. Kayak ngene iki kondisine mulai sisih lor lur, wis mulai akeh bakul-bakul nek pinggiratan. Aku sawetara iki mau sering krungu critane, lah iki lagi mbuktekake lur kaya apa ramene. Ramene utamane Sabtu Minggu lur, sanajana dina-dina liyane uga ana bakul lur beberapa. Yen pengen ngopi neng area persawahan tebu, JLSR Jalan Lintas Sumberempi panggonan kang iso dipertimbangne lur. Kebersihane terjaga lur, amarga pancen neng kota Kediri kuwi tempat sampah akeh, terus depo-depo sampah uga akeh. Ki wis pok kidul lur, keramaiane sampai sakmene wae. Ki awak dhewe balik aku mau kaya nyawang ana warung cukup gede. Kok durung delir. Oh, durung lur. Lah guys enek bajute kok arep balik. Lah iki lur. Dawa lur ternyata. Lokasine cukup panjang. Ya 600 meter lah radiusnya. Mungkin yen ruame iso radius 1 kilo lur. Kene iki nggih jalan-jalan santai, nggih jogging nu enak banget. Cuman ya kuwi amarga dalane penak, akhirnya akeh mobil-mobil cilik gede potong kompas lur. Akhirnya ya tambah ruwet, kudune dibatasi, mobil sing gede-gede dilarang ngono duwe dalan dhewe. Didominasi bakulan es jajanan saiki lur yang berbasis tepung dan micin. Wis entek lur iki puter bae. Wis sore lur, timang aku setat saka pesantren mau yo jam 5 kurang sithik ngono lur. Kene iki wilayah masuk Kelurahan Bedet lur, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri. Ana sing ngarani Kota Timur. Pancen Kediri mung 3 kecamatan lur, Majarata utawa Kota Barat, Kulon Kalibrantas, terus Kecamatan Kota Kediri Tengah, lan paling timur Kecamatan Pesantren utawa Kota Timur. Ki lur warung rada lumayan enak tulisane kopi 3000 lur. Dijajal ae kaya apa rasane. Ana rujake barang, ana gorengane ketoke ya disepil wae lur. Ki kondisine yen awake dhewe ngopi nang warung iki iso mirsani lokasi sok mulai lor sampai kidul lur. Terus neng ngarep enek banner gede kae tulisane JLSR Jalan Lintas Sumberempi. Sumberempi ki salah siji sumber neng tengah sawah neng Kelurahan Bedet kene lur. Kapan-kapan bakal tak vlog uga, sik durung sempat lur. Saiki sing penting ngopi dhisik. Lokasine cukup ombo lur warunge, aku tak nek teras kene ae karo ndelok swasana lalu lintas lan penjual kaki lima lur. Rame banget penjual makanan jajanan favorit bocah-bocah lan emak-emak katut.
makanan berbasis tepung dan micin. Ki lur, kopiku wis teko lur. Wah, ketok enak lur didelok saka rupane wae tanpa gula. Asli banyu mup lur, dadi kudu diler. Lek pengen ndang diminum, tapi lek gak kesusu diminum ya iso langsung kok rada anget titik ngono. Telo karo ote-ote lur karian, tapi telone ketoke lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Pemose anget no, enak lur iki. Saiki kopine. Ke dulur-dulur iki video bakal tak akhiri dhisik lur. Swasana isih rame. Sampai ketemu video liyane. Wassalam.